yo ngono. Anu dhisik sing gamelan dhisik diaturke podang kuning, Dik. Podang kuning. Nek dibawani ya. Iki juga sik karo tak selani maca-maca surat. Iki saking Mbah Lurah Sumber Haji Nyupade iki nyuwun caping gunung. Terus ki ana tembang kangen saking kula Pak Bowo. Oke. Terus ki Suharti Pawon bojo loro caping gunung. Oke. Terus ki gede kapilut kangen ati. Oke. Terus iki meneh iki. Oke. Wis. Oke iki ana iki mun. Bayu malah surat kabar. Mbak Purwati nyuwun bunga ngene Taman Sari. Nah, terus yo gede Ngidam Sari. Sesi Deman. Yo akeh men ya. Enggak apa-apa yo pokoke gremet-gremet watone selamat sareh-sareh watone piko. Leh. Yo podang kuning dibawani sih. Nadia lucu agar penonton awam yang di live streaming itu tahu Mas Gere. Yang wujudnya mung peksi itu bahasa Indonesianya apa? Oh, jenengan yang menerjemahkan. Aku lulusan bahasa dan sastra, Dik. Wah, berarti iso nih. Alah turah gamping. Apa? Yang wujudnya mung peksi artinya Walaupun hanya berwujud burung. Peksi ini manuk. Iya. Berarti adike sing dikitan peksine ya lah. Pokoknya walaupun hanya sebuah burung. Ya, Seekor burung kok, seekor burung. Terus asmara. Kok nangis ekspresi kuwi lho, no. Kuwi ora paham. Ekspresi kok nangis. Oh iya Mas, kalian disapa teman-teman WMC hari Oh, ya, ini. alhamdulillah. Hadir semuanya, Sekendalu, Karno, Sekendalu, semuanya nggih. Wah, sangat Mas Karno juga hadir toh Mas Karno? Ini hadir hari ini. Nggih, Mas Karni ketuane. Ya. Bendarane Mas Karni. Mas Karno kok Mas Karni. Iya, Mas Karni ketua. Bendarane Karni. Ya wong iki dadi siji kuwi lho, Mas. Mosok? Heeh, iki to. Sekretarisnya kartu. Ya, terus Halus manis termerah hati. artinya Lanjutkan. Loh, artinya apa? Lanjutkan. alus manis tur merati lanjutkan itu. Lah nggih. Pas iki aku ora mangkat lho. Kok iso pasti kira mangkat halus Halus Halus. dan manis. merati itu apa? Merati itu mempesona. Wah, Paham aku urusan sastra. halus, manis dan mempesona. Mempesona kayak Mbak Lintang Kairo. Halus, manis, mempesona. Karo Mbak Kalau Mbak Ida. Mbak Ida ya. Terus wis suwe nggonku lelono. Artinya apa Mas Gareng? Sudah lama aku mengembara. Aku Jas. Lulusan isi ya. iya, isi di Purwodadi. isi ki Solo, Jogja kok isi kok Purwodadi iki lho. Anyar Mas. Oh anyar. Aku rektore. Mahasiswane akeh. Loro. Sapa kuwi? Siji adikku, siji anakku. Dosene bojoku dhewe. Kampus keluarga kok piye? Terus Golek isi
podang jenar. Goleki si podang jenar artinya Mencari seekor burung podang kuning. jenar ki kuning. Jenar kuning gak rasukan panjenengan ageman panjenengan. Jenar. Nek wilis apa Mas? Wilis iki pakdeku. Warnanya itu warna apa tuh wilis itu? Tapi tetep wilis jenenge wilis. Pakdeku. Wilis iki Hijau. Hijau. wilis ijo. Wilis hijau. Alah ijo wilis iki. Jenar kuning, wilis hijau. Nah, Abang nyabrit. iya. Lho ora Mas, abang mah pedes kok. Lombok. Lombok. Terus. Kang Mas. Salah yo. Lali Mas. Lali Mas. Oh, jeneng aku kok. Ora jeneng aku grogi. Lali. Ya. Ibu. Nyapa mingkur iki jenenge Oh, nek apa? kok sawang kok grogi meneh. Aku adep ini enggak grogi. Aku nyawang kene ayo. Ibu bunga ing atiku. Betapa bahagianya hatiku. Lani apa? Ya artine kok lah nyapa melu-melu sing menerus nyapa to. Terus Nyanding bisa dadi buka celek ya. Heeh, dijeketi engko kendhane gendong ini. Yuk, coba kaya apa ya? Awaning omah wis ora kesanan. Kaluyuran anggere sing tak sayang. Mati
dulu. Nggih. Anu ya Dik Lintang karo Mas Gareng. Siapa? Suguh gupuh lungguh aruhe Mbah Kastur luar biasa sekeluarga. Luar Nggih, biasa, luar Mas. biasa Nek sekali. nyugata daharan mirasa apa-apa sampun dicawiske. Nggih, leres wonten rawon, kerupuk, sapar, daging. Ya kuwi sak anu. Ayo sembrono. Yo saktire. Maksudku Sing berat dikar- banget, Mas. Sing dikarepe maneka ana ki yo kejaba ana rawon mau yo ana iya. Asem-asem. terus garang asem. Garang asem. Terus ana opor. Sate. Sate. Bakso mie ayam lontong gulai kentaki. Mosok kok Ayo, kok aku ora nyawang lek nek kowe mau. Dedelon kono ki lho di pasar mau komplit ya. Masaku. Dik Lintang, niki ada permintaan lagi saking Sokibul Kanjeng di Mbah Mbah Kastur. Nggih. Yes. Dengan satu kali lagi anu sesideman. Oke. Nah, mumpung- Adik juga request marengan. Nggih, nanti iki mumpung cek gamelan. Oh, nggih, gamelan. Mumpung cek gamelan, sesideman diaturke. Anu bae, langsung dijujuk bawa sing terakhir, ya kan? Oh, ngoten. Terus tresno sesideman. Oke. Tembang menika nggih kula kintunaken Mbah Kastur mugi saged dados jampi saya tangga kesel kanca lek-lekan ya. Lanjut. Urip ana kurang Sesidi
sekarang duduk dulu istirahat dulu, Nggih. nanti penutup lagi sinarengan. Nggih, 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 nggih.